Oke guys, selamat sore guys. Nenget. Jangan kecil sampai mbiyen nih, ya ampun. Sangat gede gitu. Merane semangan ketak golekane Mbak Am. Sik. Ning ndi wong iki? Jan aku kok susah. Panganan rantai iki aku weh. Jan nelongso aku panganan sok menembian ini utuh wong padha duwe panganan kabeh wong mergak ning anu apa ki jenenge nyadranan bersih desa nek tak golekane tak ndum-ndum arepan. Oke guys, selamat sore semuanya guys. Oke guys, engko sore iki jane ning Puji Harjo iki tanggal 22 sesok ya guys. Nah, iki sarene Mas Percil iki ana acara apa iki sini suran. Jadi otomatis kan aku ya kudu rono soalnya kan ya piye to bolo iki to. Kabeh-kabeh rono masa Mbak Panahara tok sing gak muncul. Ngono lho guys. Jadi yo rono setelah ketang repot-repot ya tetep disempatne teko. Ngono besti. Ndas kok ratik ngeluh mergak iki mong aku atus keramas tau mau bar kepunden mau terus bar atus keramas terus turu rambutnya si teles ya gak apa kulina aku nek si teles terus turu ki rambutku ini gitu loh teng teng rasanya gak jangan gue cek menimbian nih lo sehat mantap pohon tam jangan kentang campur tahu campur tempe masalah gue piye tak gue lembah ames sih sebalik pengen gue pengen ngasih yang lo coba bu pengen mengkur sih yang lo guys pengen gak kosong tak tinggal kosong. Si penumbap ngono wis. Yo kosong pisan ra badok. Tenye wis. Tak goleki Mbak Am sik, guys. Mbak Am kamu di mana? Wong iki angel lho golekane. Sing arek entek panganan iki engko sapa? Kabeh-kabeh duwe panganan. Mbak, aku titip pit motor sik ya. Lah ngene ndi? Sapa? Mbak Am ya. Ah tak kon ngedum ke lo. Lah iya. Lah iya. Sik guys. Aku wis tak yo rene iki. Di mana ini? Apa? Yo engko dilungkas sik. Lah sasaro bodho mlumpukno kok. He? Yo lek bas peri bareng. Iya, lha lo Pak. Iben nek bature kok. Yo gole percil sik, percil nganu suran. He? Suran. Kalu kek. Kek. Yo wong ning ndi iki lho. Mbak. Mbak.
Golek kok iso. Tutupan ae. Sik iso ning omah wis ana. Sik tak puter. Hai cantik. Hai cantik. Loh, aku delok kan modelan nang. Aku tak turu wae, rotok sales turu aku. Ayo ning omahku sik. Ayo. Rana sik darana, cepet. Lah, aku tak delok. Nen cepet. Komen. Komennya apa? Terus. Yo tahun ngarep ae. Ambi, ngono aku. Piye dan cepet. Kok klambimu ya apik ngono kok ae. Cepet. Ini sampai tak dandani jaranan. Lho, tapi kok klamben ora ndek klambi. Hai kakak. Cus. Dandani jaranan ae to. Dandani celeng. Wes golek jek mau kok iso. Lha masuk angin dekmu kok ginjalan. Ya iya. Wis mari kok. Wah jerine masuk angin kok iso ginjalan tak karo. Nek geroki tangane lho. Lha tapi kok ginjalan? Iya. Wis dadi omahe ya ta. Kurang sak tingkas dadi. Eh, kae saiki ndang ater-ater ya ta. Ater-ater apa? Jangan apa lawuh sak menombani rong anek semangan. Diteri sik. Klambi kok apik men kon. Klambi kebayak nggo tanggapan yo mbok demek iki ae. Yo ben ben dadi demek aku yo kalong. Kalong. Iki digua. Nano. Digua diisai ada ya yo. Ewangi aku ater-ater. Yo. Lah kira gua nyung di. Heh, til sampah iki lho. Nah, yo gage. Sik to. Dulu aku suwek mate. Endi to suwek? Lah kok lemas? Lemas sih berarti yo ora ngaceng. Piye to wong urip ora di mangkok. Wong rumah tangga kok ora di mangkok iki. Lah iki lampu tuku apa sih? Mikatok iki dienganu nah. Wis kadung ya wis dadi sae pisan iki dimuter. Krane dimuter wis benake. Lha iki gak sah. Ya ben ana mesti sah. Iku pisan wis tabung kok. Iya. Lah metu nendi? Ana Malang. Oh, kok wis ora bayaran ya? Lha iki jare budal iki lho kok bayaran. Lah aku kok mbok wakei iku ra. Tenang e. Baik. Lah yo. Kadene ngesakne. Ngesakne apa? Lah piye? Lanang batere gula. Kan golek wong lanange mrabune. Boso ora bature di bature oh jaluk dhuwit bingung iku. Iya, matre aku suami ku jaluk iku kowe tok. Lah makmu ngene kok. Ngono-ngono duwe bos. Lho. Tapi delok ne. Amun iya ta awake dhewe muni ya. Lah kok dhewe iki mah ngono. Lah kok iki lho kok ning kene. Yo tak omong ning wong lah kok iki mesti lolo iki. Wes gak gelem kok. Aku kok nang ngene.
Wes. Lho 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 rambang bawahnya kok kan? Yo kan tak tuku kok biji tak dibaan ki atuh. Atuh. Wes. Oke, ayo dindum. Iki dilapi kuwi. Iki sing ndi? Kuwi dilapi. Iya, dilapi. Lha iki kok iso masak, masak kuwi lho. Eh, lah nyadranan wis ra ro. Kok nyadranan e. Aku enak masak saiki kok. Kowe. Jangan tempe. Lah emang lah kelan masak wajan buat kuwi. Iya ta, sik menung. Iya, iya. Terus semi. Mbak, gelem jangan. Heh, iki antak terater iki lho. Iki. Kopine cuwes. Pange ning ndi? Pange ning kene. Jangan. Iya. Dadah apik, Mon. Gak apa-apa yo, ben to nyapo to. Adae kono uke kok. Yo. Nah, Mbak sampisan makno. Iki, kene iki. Ya. Sampean. Oh. Sama-sama. Mbak Sam sisan gak sanget terne, Mbak Sam. Jangan kok. Iya, iya. Mbak Sam, Mbak Sam. Iya wis dijagakne. Aku arek nang Malang soalnya. Iya, biasa iki. Anak Malang. Malang ki adoh. Karo yo ki ya. Iya. Eh, Am. Lanat. Terus dikai berkat men. Kok iya. Ngene wakiyem kan, Mang. Walah. Ngene wakiyem ya. Tak kira kok ngene Mbah Jun. Ya wis makem mawon. Heeh, kan Mbah Kiyem matur suwun ya. Nggih. Mbak sih, Mbak, anu Mbak, apa jenenge? Mi gelem. Mi gelem. Lah nanti kalau mendele. Kae lho ning kono kabeh. Iya, iya. Eh, ada eko, piye? Oh ya wes, nak kan apa? Nanti, ya Allah, mesti mulai masak lo sapi lo, masak ambil berat kok. Gak mampu ki Mine, Mine ki kayak gak mampu toh. Mine ki jalan mampu kok gak? Gak. Jalan, jalan. Laki dek mau jam sama mau lo? Gak. Rasa nggak toh? Estal dan dia ada ikono godok-godok kok keras. Enak mina jam gak apa-apa. Gak apa-apa wi. Yo. Saya tak golekne ada nek nopo ki. Kamu nek kok gede lek Pak Ayem. Kertas minyak iki. Enak ora iki lho, iki kertas minyak nek lah. Iki ya, Nek. Oh iya, jebukno Mbak Am. Oke, panganan nek. Mbah Nganu paling ngono ya? Iya, Mbah Painem. Iya. Yungi? Iya. Lagi madu natan tak sitok mah. Iya. Berkat dong ini Pak Kiyem. Iya. Tak sitok ya. Maksudnya makan itu lho aja kak. Iya, tapi itu mau ngurep kok. Iya. Eh, sebelum saya itu ngunuhin Pak. Iya. Pak kayak terjunan ini sih. Kan dikelak nih Yuli tau ini. Iya. Bapak tani nang kok lali. Lah ngono, Mbah anu, Mbah Mbah minum lagi. Lek nang anu gede bok. Gelem kok kami, Dek. Gelem kono. Gelem. Tibane gak ngono kok. Heeh. Ya. Apa ora? Ya wes kene tak tenan. Sing gawane pisan. Heeh. Gelem. Lagi kok lengkone iku tukar itu gaya tilane aku ta. Piye? Gak duwe lengko aku. Heh. Kok apa-apa kok dijaluki? Lah wingko. Lah aku pokoke masak ge ya apa. Lah iki tuku ana. Lah wingko mine wingko. Ya tuku dhewe kan tak wae dhuwit. Ya aku ki blok gak duwe kok. Wah, awak pendenge matu akhir lho. Aku gugai lek sampean. Awakku loro. Sebetulnya apa? Aku turu kono nak awakku loro. Lah aku wedi nang lindur. Ku aku nak begitu. Lah anakmu ning di. Wong iki kuwi anu nang apa gong bale bar jerikoh ke lo lanur ke lo menjumblang ke lo Siti Gosah ke lo Isti Gosah Isti Gosah ora Siti Gosah
Lah kok istighosah kok jadi istighosah? Lah iya wis timbusah kae, kok mulai aku masuk angin. Suwun ya, Mbak. Wis nduwe Mbak. Terus nggih. Lele Saminah aku ki di Naroro. Ki kan kok kene gendi kene. Sapa? Mbak Min. Iya. Ya. Jane lho pomisi rapat pomisi tok buan. Yo ben to anu nyadranan kok. Aku wis saiki kok. Pi matur kamera ndang ngomong apa ngono. Lah terus ngomong apa? Karo hai guys apa-apa. Aku ki gak wate iso ngomong ki. Gak yo. Itu sajen tas apa toh? Ini wah, kek. Iya. Iya. Kek ayam. Iya. Iya, kek ayam ini api. Iya. Walah, galak mulang malang balik kok sapa? Sesuk. Lho, apa suwi nekono terus? Yo nah, kalau terus likur tak kayak mulih. Lho, berarti rong dino. Digojek sing apik toh iki. Iya, wes. Ini lho ning guri ngene awak terlalon. Yo. Se meneng. Bawan yo pona. Wis diterno se engko lho, Gek. Yo. Ngono. Kek kowe. Yo. Nyam. Wis ki. Tapi saiki kok piye? Yo bawane ngene iki. Yo iya kabeh. Tak tak. Apa ne to? Tak kelay. Yo religi apa to? Ojek urung di ngono kok. Kono wae lak turu. Awas kutah di ngeti. Guys. Bang kak nih. Ya. Bang. Agak mantuk. Bang. Weh. Ya, wes tak patani. Piye Besti? Piye? Ya tumbas to. Masak ngutil. Nah aku ae gak tuku ae njaluk aku. Aku wae patrapmu terus njaluk ae. Kok e. Awe nak njaluk ora kilangan duwe kok. Nyake gendigormu dhewe. Kae gendigormu dhewe. Iya. Sedorene poga anake Miftah mau. Sapa? Anake Mit mau sedorene ora? Rama. Anak Miftah mau lo? Upo. Lola demen gome emang sing tinggal mau kue pas ganti lo. Duduk toh yun nyewo. Nyewo, tak lo nak gonggol. Ora. Waalaikumsalam. Kalau Mit. Tenang. Iya. Oh. Aku ki masak okeh nyadran to terus wong iki. Oh ngono. Iya. Yeah, yeah. Begitu, Dek. Nek muga kok nek muga delok oh, Dan. Nek. Tok ternan, Dan, terlom Mbak Am. Aku kok pengen. Alah, Dan cepet teri. Ayo, terne aja. Dan to, terne Mbak Am, Dan cepet. Terus ya. He. Apa? Sek to. Kalau jangan mau gaun mulai. Oke guys, alhamdulillah. Jangan nih payu kabeh.
Sik. Dari nih. Apa? Ya. Entak no. Iya. Coba gua. Ya. Apa jika iwang-iwang tangat nyetak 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 Gaturi, aja bak tutupi tau. Ini singkulan. Gaturi ada yang diendek di bulu juga gitu. Ayo, kenapa? Ini wajan kupi wajan aku tuh. Ya? Wajan ini. Iya. Oh. Nya. Lepas mangan. Eh? Kek. Aku yang paling nonton make up dhuwur kek. Kita cepat nih, to. Kami aku kok jangan lupa. Gua kagak nonton deh. Apa nih? Ya, lo naik dot deh. Baik kira satu saya kenal lah. Dumen karo Reni. Ini tiba mulai dah. Tak mulai dhisik. Ndak tenan sik ana ning dhuwur nang. Lah iya to, lha iku sing bodhone apa kok? Oh gak, bute nganu tabure ana ultiman rae. Karo padhete Ines, guys. Padhete Ines enek kok. Arep madang to ya. Eh, lho nak mangan saiki. Aduh, Gusti. Lah nek mangan gak saiki sak pira? Nya. Yo matur nuwun aku. Yo wis nek mangan de mangan. Aku wis gak ngamuk, aku wis bar mamuk. Gelem iwak daging. Moh, gak gelem. Heh? Moh. Daging celeng iki. Yo gak gelem aku. Daging kirek. Yo aku moh. Sapi ya?
Celeng. Ya wis aku matur nuwun arep mulih wis oleh duit iki panggah mulih. Duit ae. Lu sangune Rama. Duitnya gembel entek karek kepiar. Don't let her. Bye.